Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu jamaah yang saya hormati rahimakumullah, sudah banyak orang yang dikasih peringatan sama Allah kalau memang dia waktunya meninggalkan dunia. Biasanya dikasih lambang, dikasih tanda-tanda. Apa tanda-tandanya orang yang akan segera meninggalkan dunia? Tanda-tandanya adalah sudah mulai tidak membutuhkan dunia dan tidak dibutuhkan oleh dunia serta tidak dibutuhkan oleh dunianya. Ini ora tak jelasno, mesti ora apa. Soalnya aku sadar kok, sing tak depi nang ngarepku iki wonge ganteng-ganteng, ayu-ayu tapi rodok on. Sudah banyak yang dikasih peringatan sama Allah kalau waktunya meninggalkan dunia. Di antara tanda peringatan dari Allah itu adalah sudah mulai tidak membutuhkan dunia, tidak dibutuhkan oleh dunia dan tidak dibutuhkan oleh dunianya. Tak urut. Pertama, tidak membutuhkan dunia. Wong niku lek empun sepuh mulai tidak membutuhkan dunia. Tapi nek sik enom butuh-butuhe donya, seneng-senenge donya. Grangsang-grangsange donya, doyan-doyane donya, games-gamese donya, gragas-gragase donya, celut. Tapi nek wis sepuh ora patek butuh. Contoh, iki urusan donya, pakaian, kuwi urusan donya. Wong iku nek sik enom, brai-braine pakaian, seneng-senenge pakaian. Tapi lek wis tuwa wis ora patek brai, ora patek butuh. Nggih napa nggih? Nek sik enom nganggo pakaiane kudu sing perfect, kudu sing pantes, nek iso sing trendy, sing modis, sing funky. Apa maneh wong wedok-wedok ki ana model anyar tuku, model anyar tuku, model anyar tuku. Jilbab iki lho wis 3 lemari. Nek model anyar ya tuku meneh. Wonten apa mboten sing ngoten niku? Kabeh. Sapa ngomong termasuk bojone? Bojoku wedok ya iya. Lho pancen nggih kok. Wong lanang ambek wong wedok ku beda. Wong wedok ki masya Allah sak wulan iki lho tuku klambi anyar kadang ana ping 7 ping 8. Lah nek wong lanang mbok klambi iki 7 bodo ora salin. Ya wis kuwi ae batik ijo ndum-nduman teko NU. Kopiah nganti rupane ora cetha, ireng ora, kuning ora, jan kaya ulune garangan. Sik dienggo nek wong lanang, nek wong wedok, ya Allah. Lha iki arep mangkat rene iki lho, nek wong lanang mbok kelamben karo mlayu ya dadi. Nggih napa mboten? Mulane sarungane ya dhuwur seh ngono kuwi. Lah nek wong wedok nang ngarepe kaca ora cukup setengah jam. Tutul pakai lotion, pakai krim, wedake rangkep telu. Ngono ku kowe lek gawe lipstik kandelen ngono ku. Diusapi tisu. Ya Allah, iki yang ngono iki, alis iki diganti setange sepeda motor. Wes nganggo jilbab nek gak srit ya mau sek ngene. Harus tampil secantik mungkin. Kan mau jumpa sama idola. Nek wong lanang kae delok ora rupa-rupa wong. Penceng kabeh.
Mulane sing tukang enteki dhuwit iki wong lanang napa wong wedok? Padahal sing golek dhuwit. Mulane lek mlaku bareng runtung-runtung sak bojone kae kontras kae. Lah ra kontras piye? Mama keren, papa ora kopen. Mama modis, papa jemburis. Mama lemu, papa kuru. Mama mulus, papa kayak wedus. Mama glowing, papa kayak terenggiling. Wis jan nasibe wong lanang wis jan nlongso pokoke. Kuwi nek isih enom wong wedok. Iki nek isih enom ya masyaallah, tapi jal nek wis tuwa, ora mikir nganggo kudunge sampirno ngono ae mbok klambi iki dhuwur seh kancinge iki 7 karek loro. Sing 5 pincuk peniti ngono. Ora mikir. Ya sampeyan nek pengen contoh kae mburi kae. Melengak to, melengak. Lah kuwi hae. Ya wis ngono kuwi nek wis tuwa. Ngapunten Mbah, tepak dadi contoh Mbah. Artinya sudah tidak membutuhkan dunia, penampilan dunia udah nggak penting. Wis ora butuh. Halo? Maneh urusan donya, ngapunten nggih. Lek sik enom butuh-butuhe, nek tuwa ora pati butuh. Hubungan intim suami istri. Berngonoan. Lek sik enom greng-grenge. Hot-hote. Rasa-rasane, kuat-kuate, jos-jose. Bareng wis tuwek. Lho iya. Nggih napa mboten? Ayo Mas, Mbak sing isih enom, lek ngoten niku kalih bojone seminggu nganti ping pira, Mas? Ayo saiki ganti sing sepuh, Mbah, nuwun sewu, Mbah. Panjenengan lek ngoten niku kalih garwane seminggu tasih saged ping pinten, Mbah? Wis ora iso babar pisan wis. Wis najan diutik-utik wis ora iso ungket iki wisan wis. Ora butuh. Halo? Lah wong ibu-ibu niku wis sik rada enem kadang-kadang wis mulai ya. Nek wis memasuki masa menopause. Lho beda nek wong lanang najan tuwa ya sik iya wae, tapi nek wong wedok wis moh. Mulane delok kae wong lanang tuwa ki nek mlakukan sentuk. Kuwi maksude kan heeh. Wong wedok tuwa ki nek mlaku lak gobek-gobek edok. Dak edok kuwi maknane mah. Kowe sing kakung mlebet kamar sing wedok krasa sayah ngono iki kadang nakalan kok. Blonyoan minyak kayu putih sakujur awak. Minyak kayu putih urung mandi labur pagoda. Sing lanang jek ngeyel parutno brambang. Sing lanang balik cengkelak karo nyanyi kae, putuslah harapanku. Akhirnya masuk kelompok tilawah, tidur di lantai bawah. Kowe rasang guyu kelakuanmu yo ngono kuwi. Ora mesake. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho pancene nek sik enom butuh-butuhe donya, nek wis tuwa wis ora butuh maneh panganan. Kuwi termasuk donya. Lek sik enom doyan-doyane, games-gamese, gragas-gragase, nganti no pengajian mangan kae koyo kudung coklat kae. Muga-muga keselek. Lho aku peteng dengan suguhi ngene ra mentol ape mangan kok kono. Ayo gragas. Lho pancene isih enom. Tapi nek wis tuwa anyi-anyi. Mulane wong Jawa ngarani gerang segere karek arang. Nggih napa nggih? Ayo saiki dibuktekne. Misale diundang prasmanan. Menu lengkap semua jenis makanan minuman komplit kae. Lek sik enom kira-kira nek njukuk panganan kuwi seleksi napa koleksi? Lho ora jawab. Seleksi napa koleksi? Meng diincipi napa diresiki? Wis enom kok kaya sing nang ngisore panggung iki lho. Lah kuwi kok diundang prasmanan. Mbok. Segone 3 piring munjung. Njukuk sate 17 sujen. Jajal ngono kuwi bandeng 7. Endhog puyuh 24. Ngono kuwi bar mangan sik mampir rombong bakso. Sik soto kabeh es diombe, buah diresiki.
Pancene isih enom. Cobi nek wis sepuh. Dijak prasmanan ngoten niku kira-kira nek mundhut wani koleksi napa sampun seleksi? Seleksi kakean sirian, kakean pantangan, wis ora butuh. Nggih napa nggih? Lah wis sepuh kok ditawani yo ming gedhe-gedhe kae kok. Monggo Mbah sekule Mbah, sithik wae. Niki sop Mbah, duduhe wae. Kula pundhutke sate Mbah nggih niki empuk, sunduke wae. Lah kok ngenyek. Wis kakean sirian, kakean pantangan kok gawe wis sepuh. Mangan prasmanan, Mbah Kakung katik ditutne sing wedok. Arep njukuk kirae entuk, njukuk kirae entuk. Lha sing wedok ki galake kaya asu manak kae. Sing lanang ki arep nyiduk kikil ya ditampel kaya aja kuwi, penyakite. Ganti rawon kuwi ya ora oleh. Ora eling ngomongane Pak Dokter. Akhirnya karek urip matane tok delongap, delongap. Duh, ngapunten lah kalau udah sepuh apa maneh wis kena penyakit komplikasi karo sembarang-barang panganan sing disenengi wis ora wani. Dijak prasmanan ming dipleroki siji-siji, suguhi sate dihindari, sing digoleki trimo iwak teri, kasinen sithik tensine tinggi, mangan cumi-cumi alergi, kena sambel goreng ati asam urat kambuh, ginjele keserang cuci darah seminggu 2. Sugi ngombe legi njaluk ganti karena udah punya pabrik gula sendiri, nyedaki bojone malah disingkri, najan ngombe jamu kuat tetep ora iso tangi. Lah wis sepuh, halo, wi tegese wis ora butuh donya. Lah sampean ki ra urun mbok ora usah rewel. Paring ngrungokne ae kok. Makanya kalau dari sini kita belajar ya tentang dunia itu sesungguhnya yang penting itu bukan apa dan berapa yang kita dapatkan kok, tapi yang penting itu apa yang bisa kita rasakan. Betul? Percuma lah berhasil mendapatkan kalau nggak bisa merasakan. Percuma berhasil mendapatkan jabatan nggak bisa merasakan nikmatnya jabatan. Percuma berhasil mendapatkan kekayaan tapi nggak bisa merasakan nikmatnya kekayaan. Ada loh wong sing model ngono kuwi berhasil mendapatkan kekayaan tapi nggak bisa menikmati kekayaannya. Golek duit petentengan bareng entuk duit akeh tukokne sapi jarene ben mekar. Golek meneh entuk duit akeh tukokne sapi meneh. Ngono ae. Angger entuk duit akeh tukokne sapi. Nganti sapine selawe di rumah dhewe. Kapan leh nikmati duwite? Delok wong ngono kuwi ra ganteng sapine timbang wonge. Ono maneh sing hobine sawah. Angger entuk duit akeh tukokne sawah, entuk duit akeh tukokne sawah, entuk duit akeh tukokne sawah. Resik sawahe karo wonge. Sawahe wong ndekne ora kober menikmati ngerti-ngerti tua gak suwe mati. Wonten mboten sing ngoten? Wong oon kuwi. Lha leh nikmati ya terus kapan? Mbok ora dikatekne aku ketoke. Lanjut mboten niki. Oke. Sekarang lah ya makanya ini artinya kalau sampean nggak mau belajar meninggalkan dunia, bisa jadi dunia yang lebih dulu meninggalkan sampean. Loh, sekarang sampean itu sudah tidak membutuhkan dunia dan tidak dibutuhkan oleh dunia. Kaya-kaya donya iku ora butuh sampean. Kehadiran sampean wis ora pate ana gunane, ora pate ana manfaate, malah dadi pelengkap penderita kok. Ngrepot-ngrepoti wong akeh kok keberadaane sampean malahan. Berarti sampean wis ora pate dibutuhne donya wisan kuwi. Halo? Paham apa ora to iki diomongi? Sudah tidak mulai dibutuhkan dunia kok. Ya kalau masih muda, dunia masih membutuhkanmu mungkin kamu masih bisa manfaat, kamu masih bisa berjuang. Tapi kalau udah sepuh, udah tua, seolah-olah sudah tidak lagi dibutuhkan oleh dunia. Malah ngerepoti wong akeh kok uripe mengan. Betul? Dan tidak dibutuhkan oleh dunianya. Sudah ganti generasi. Kalau dunia guru, ya wes 55 kon pensiun. Mentok-mentok 58 tahun
wis pensiun, sudah tidak dibutuhkan lagi di dunia pendidikan. Halo? Lah guru kok umurnya 70 tahun munggah iso mulang apa? Paling sing diceritane biyen le, zaman biyen ku ngene le, biyen terus mbah guru. Zaman wis kaya ngene kok sing diceritane biyen le, zaman gerasaan londo le. Biyen le, wong kuwi mangane gaplek le, sandangane kadut le. Zaman kaya ngene kok biyen le. Guru kok umure 75 tahun nih. Halo? Sudah tidak dibutuhkan dunianya, betul? Ya Allah, gak semangat, betul? Atlet olahraga 35 tahun, mentok 40 tahun, sudah tidak dibutuhkan di dunia olahraga. Wayahe pensiun, sak jaduke Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, lewat umur 40 tahun, klemer-klemer wesan. Ganti generasi, nggih napa mboten? Itu kalau dunia olahraga. Pegawai kantor 56 tahun wis kon pensiun, ngopo wis ra iso apa-apa, wis pikun umur 56, kon dandani komputer malah kesetrum. TNI Polri sama ijen dan sekarang masih dibutuhkan, umur 58 tahun wis gak dibutuhno. Nah, polisi tuwek ora iso nguber maling no. Ora trimo mudhun. Loh, nggih napa mboten? Sudah tidak dibutuhkan dunianya. Nek PSK ya 40 tahun. Wis nyenyek. Ora ono sing doyan. Sudah tidak dibutuhkan oleh dunianya. Oke, makanya belajar meninggalkan dunia. Kalau nggak mau belajar meninggalkan dunia, bisa jadi dunia yang lebih dulu meninggalkanmu. Allahumma sholli ala Muhammad. Sekarang saja sudah banyak orang yang masih tinggal di dunia, tapi dia sudah ditinggalkan oleh dunianya. Tak baleni. Iki soalnya filosofi gini, orang dibalani orang ngira cetha. Soalnya wong Saban ki terkenal ayu-ayu tapi sekarang ini banyak orang yang masih tinggal di dunia tapi sudah tidak tapi dia sudah ditinggalkan oleh dunianya. Aku sampai lali gara-gara wong oon. Banyak orang yang masih tinggal di dunia, memiliki kekayaan dunia, tapi dia sudah ditinggalkan oleh dunianya. Walaupun dia punya kekayaan dunia, ternyata dia tidak bisa menikmatinya. Artinya dunia sudah meninggalkan dia. Allahumma sholli ala Muhammad. Punya rumah megah, mewah, indah, ornamene top pokoknya, artistik gaya Eropa. Oh my iki jan api banget. Wis pokoke kaya omahe demit. Saking apike kok, tapi ternyata dia nggak kerasan tinggal di rumahnya sendiri. Dia lebih kerasan tinggal di rumah sakit. Ya bolak-balik opname kok. Loh berarti rumahnya yang bagus sudah meninggalkan dia tuh. Omahe apik tapi ora tau dinggoni kae. Manggone omahe 3 dina, opnamene rumah sakit 2 minggu. Mulai 4 dino, opname meneh 3 minggu. Dia lebih kerasan di rumah sakit daripada di rumahnya sendiri. Berarti dia sudah ditinggalkan oleh rumahnya yang bagus itu. Halo? Mobilnya sak pirang-pirang kayak larang-larang kayak regane kayak. Ono sing Range Rovers, ono sing Ducati, ono Ferrari. Sampeyan ra ngira ngerti, wong ngertimu Tosa. Karo Tayau kuwi ngertimu. Ke mobilnya ki pakai sak pirang-pirang, tapi stroke parah. Berarti dia sudah ditinggalkan oleh mobilnya yang banyak itu. Buktinya dia ini raiso numpaki mobilnya dewe. Ayo arep munggah mobilnya nyeret-nyeret. Mobilnya sak pirang-pirang regane larang-larang, tumpakane terima kursi roda. Berarti dia sudah ditinggalkan mobilnya. Betul? Paham napa mboten toh? Ayo. Duitnya sak pirang-pirang, di semua bank dia jadi nasabah. Wes pokoknya ra kena dihitung duitnya, enggak berseri, triliunan kae. Tapi uripe ning ruang ICU. Apa duit sak pirang-pirang nganggur, mangan ngombe wis ora iso, diimpus. Nguyuh ngising ya diselang. Duite triliunan, uripe mek trimo
Siapa ngomong persis mang? Jaluk diapakno persis monggo contoh ki. Berarti kan dia sudah ditinggalkan oleh dunianya, betul? Wakeh ngono kuwi contohnya sak pirang-pirang. Berarti itu kan sudah waktunya, tapi menungso iki jan ngeyel. Allah udah kasih peringatan, wa man nu'ammirhu nunaqqishu fil khalq. Bentuk kedadianmu harus dikurangi, fungsi dari organ tubuhmu sudah berkurang. Telingamu yang dulu tajam mendengar, sekarang udah mulai agak berkurang, bahkan gak bisa mendengar. Bahasa Inggrisnya the budek. Matamu, ya siapa ngomong matamu dewe? Ini bahasa Indonesia kok. Yang dulu awas dan tajam melihat, sekarang udah mulai the belereng. Itu artinya kan kamu udah ditinggalkan dunia, udah dikasih banyak peringatan sama Allah. Tenagamu dulu kuat, sekarang udah mulai loyo. Halo? Tapi wong-wong yo do ngeyel kok. Untumu kropos ngono ku sing disalahne bakul sate. Aku ki jane sik enom tapi kalah untu. Mbok du ambek untune sapa nggonmu kok nganti kalah? Untu mrotol iki wis tuwek ora usah ngeyel. Hoi. Rambut putih ngono ku jere kalah rambut. Wis semir ben enom neh. Sapa ngomong? Mbok semir nganti kandele 28 cm, tuwek ya tetep tuwek. Kulit mengkeret ngono ku ya nggo budal nang salon, tarik-tarik nganggo senar. Ben kenceng meneh. Saiki do kaken polah kok. Lambe disuntik ndomble. Irung ben mancung. Apa sampean ngrubah-ngrubah tatanane Gusti Allah? Asli apa? Dodo ki wis kempir karek tengere tok ngono. Suntik silikon ben mentek-mentek neh. Ya iso mentek-mentek tapi ora suwe wate silikon tek ya anjlok meneh. Mbok nganggo BH ya mek nyengangi nang dhuwur ngono kuwi. Brosot. Lho ngono kok dorang rumangsani sudah mulai ditinggalkan oleh dunia. Anakmu yang kau sayang, anakmu yang kau cintai, anakmu yang kau biayai sampai habis ratusan juta, bahkan kalau perlu miliaran. Kalau enggak kau yang meninggalkan, ya anak-anakmu yang akan meninggalkanmu. Mohon maaf Bapak Ibu, sekarang aja udah banyak orang tua yang masih di dunia sudah ditinggalkan oleh anak-anaknya. Artinya anak-anaknya tidak berbakti kepada orang tuanya, tidak memuliakan orang tuanya. Padahal yang membiayai adalah orang tuanya, yang mengantarkan menuju sukses adalah orang tuanya. Tapi anak kepada orang tua tidak menggatekkan, tidak mengereken nih loh. Ndekne sugih lho, wong tuane iku uripe kangelan ngono ku ya ora di rumat, ora kok dibantu. Wonten apa mboten anak sing model ngoten niku? Saban nggih wonten ngoten niku. Omahe RT pira wonge? Itu berarti kan orang tua sudah ditinggalkan oleh anak-anaknya. Anaknya sukses malah lali karo wong tuane. Bu, ya Allah gak digatekne aku. Ngapunten nggih, dulur-dulurku wong saban ki rata-rata pengen anaknya sukses ngene apa mboten? Pengen anaknya berprestasi ngene apa mboten? Padahal orang tua kalau punya anak sukses berprestasi hebat, di masa tua orang tua harus siap-siap mandiri. Kenapa? Karena kebanyakan anak sukses dan berprestasi itu kepada orang tuanya susah untuk berbakti. Tak baleni. Punya anak sukses dan berprestasi, di masa tua orang tuanya harus siap hidup mandiri. Karena anak sukses, anak berprestasi itu jarang yang bisa berbakti.
Karena dia sibuk dengan urusannya sendiri-sendiri. Nggih napa mboten? Lho, sing iso berbakti ki rata-rata malah anak-anake sing ora pati berprestasi kok, Pak. Lho anak nek berprestasi ki rata-rata dinase adoh luar kota, luar pulau, kadang luar negeri kae. Mbah ra dikatekne aku kok. Lah kula pun neliti kok kata-katae sing rumat wong tuane nek pun sepuh niku nggih anak-anake sing ora berprestasi niku. Anake sing rondok GOBLOK niku. Sampeyan teliti to tangga-tangga sampeyan kae sing pun sepuh kae rata-rata sing rumat lah anake sing goblok-goblok. Soale anak-anak goblok kan ora iso nondi-nondi. Leh ngapunten nggih ngapunten. Mula panjenengan ki salah siji anak ana sing ora berprestasi, aja dibenci apa maneh dinesoni aja. Mungkin itu disetting Allah bagian ngrumat sampean. Ngono lho, Bu. Wah anak berprestasi kae ucul adoh kae. Bodoh kadang ra iso sungkem wong tuane. Ibune nang rumah sakit iki lho ora iso nunggoni. Alasane sing meeting lah, oleh tender proyek lah, dinas lah, paling mek WA, mohon maaf ya Ma, nggak bisa nungguin Mama, lagi ada meeting. Tapi biaya pengobatan nanti semua aku yang nanggung. Lah rumangsane wong tua ki mung butuh duit ngono apa piye? Nek wis kadung gering apalagi sakit yang mendekati ajal, duit wis ora ana gunane, duit wis ora ana